Eri ki golek sego pecel nang ndi Ri? Bableh. Mbah Bleh. Mbah Bleh ndi desane? Mbuh piye to? Wis ping pira werene? Yo gung to. Oh, ping pira bake? Yo pisan to. Oh. Iki dari ngajak golek sego pecel nggone Mbah Bleh iki. Dinane apa Ri kiri? Minggu, malam minggu. Tengah rolas. Dinane apa? Malam minggu. Oh, malam minggu ya. Kowe mbuh gak ta Ri? Gak Ngombene apa? kopi karo teh tawar. Sing teh tawar sapa Ri? Awakmu. Diabetes iki ya. Nek teh tawari wedi diabetes. Iya no. Heeh. Nek iki kula iki